Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li'abudun. Wonten ngendikan Gusti Allah dawuh, orang gawe ingsun jin lan manusa kejaba gun ibadah. Nek ningali para mufassirin wonten setunggal kitab Miftahus Sudur pengertian ing dalam ayat niki liya'budun gun nyembah to'at mari ngersani Allah manut. Tapi sing dipun maksud manut yang mari Gusti Allah ngingi dawu kalau wau liya'budun ae liya'alifun nggo ngenal wujude wong nyembah mari Allah yen oleh nyembah mboten paham ngenal sing disembah sinten niku Allah suri keterimane ibadah kita. Nah niki pentingnya oleh kula panjenengan memahami belajar ilmu thariqah. Secara zahir wajib wong ngaji niku secara syariat niku lah hukum hujjatullah taala li ibadihi. Menurut wonten kitab Sirul Asrar dari Kanjeng Syekh Otak. Jadi ilmu ini kenteng kali, ilmu dohir iku aturan, hujjah, ketentuan yaitu Quran, Al-Quranul Kadhi. Kalimah, kalimah sinang Quran iku aturan harus diyakini dan dipun percaya yang iku jelametaken wujude aturane Allah mari manusia. Nah niku pun sebab ilmu dohir si nomor loro ilmu batin. Apa niku ilmu nero ilmu jasad fisik niku diwaca tang Quran aturane. Nanging sing menyangkut oleh kula panjenengan ngandele niku sing ngandel roe wujude sebab gone keyakinan niku roh yang ucapan penyaksian wujude secara fisik. Nah jadi unsur-unsur sing menyangkut oleh wong pan mengantarkan aturan Allah dua kali wujude ucapan yaitu ucapannya wong ngandel maring anane Allah sing disebab niku namine wau ilmu zahir. Nah ilmu batin kudu dipelajari juga teorine keyakinan nggone yakin niku roh. Lah niku wujude wong oleh nyembah wong mati kenal sing disebab wong ora katon wujude kok kudu yakin nggih. Nikulah sing pelit kadang-kadang nek mboten entuk kekuatan rohani sing Allah iso dadi sebab wong mau edan kathah niku. Mulane cara ngaji ilmu tauhid kula tingali secara syariat. Nek wong belajar tauhid wong direng niku kathah sing mental sebab nganti edan kaya niku sebab wujudnya teknis seorang pemberian pendidikan buatan kaya tentang ilmu toriko dijujuri teori ini utak buatan nyambung sedangkan hati sing oleh kulopanian wajib ngedelekan lah nikilah sing oleh teng pesat Al-Quran sebab apa ngendikane Allah wujud wong iman niku sing iman wujud wali fisike siji ikroro bilisan wujudnya ucapannya nomor loro arkanu bil af'al penggaweane jasad piro-piro sing oleh kula panjenengan perintah ning Allah kudu dibuktekna. Contoh rukun sing nang agama Islam ana lima niku kudu diyakini dipraktekna. Sedaya pelajaran ilmu sing ana nang Al-Qur'an nikulah kudu dilakoni niku realisasi daripada keyakinan
ngandelin Allah, perintah Allah kudu dilakoni. Efek dari perintah niku, contoh sholat niku perintah. Dan ini primen oleh kelompok dengan melakoni kewajiban perintah Allah wis dilakoni, tapi entang pelajaran pendidikan rohani wis dilakoni, tapi sholatnya orang keterima. Dan ini yang boten paham ilmu ini sulit. Bolehnya besok ape wong ketun tangisi kuburan, ketun kape gila kenang apa nyong yen orang nanti orang mandel nih pituturan ulama kiai ya gila. Lah wong sing mati gawa iman oleh ahli ibadah juga gila. Jadi orang wong sing gila sebab orang lakon, wong lakon mau gila kurang kape. Kenang apa yang mau oleh ngelakoni kebagusan usah suwil ya gila. Jadi si ngelakoni ya gila, si orang ngelakoni luwi-luwi. Nah yang ngantuk kira-kira gila beli ya ya orang ngantuk gila. Si sak monten rohani kulupanya dengan teori ini pendidikan ilmu tarekat niku dipelajari lan anak sing kudu diyakini praktek. Mulane wau kejawi si nomor siji diucapake yakine bentuke fisik lisane ikrar bil lisan. Terus nomor loro arkanu bil af'alu bil arkan. Nglakoni sekabehane perkara secara fisik lahiriah. Nomor telu tasdiku bil janani. Benerakan apa sih anak ning dalam dawe Allah. Lah ki wong tasdik kok dudu ucapan, ucapane wis ning benerakan sing benerna roe lan iki. Mulane enten wau gambaran tak Quran wis ora kandhek kelakone apa bae sing didawake Gusti Allah. Tapi Gusti Allah kok ora nrima sebab umumnya tak, tapi jerore langkah keyakinan.